Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong klaras pelem kueni maring sawah sangu serabi. Walaupun panas cuaca hari ini, ora masalah, penting wis payu rabi. Akep. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing sami semangat jawab uluk salame kula. Kula dongake mangke dugi dalem entuk duit 8 juta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin adh-dhahirin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadil Fatih lima ukhliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil adim. Amma ba'd. Hadaratal mukhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para satid wal ustadah ingkang tansah kula hormati nunjih, ingkang tansah kawula mulyaaken. Wabil akhus dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kiai Abdus Syukur ingkang tansah kula hormati nunjih, ingkang kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kiai Mas Duki ingkang tansah kula hormati nunjih, ingkang kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para ibu nyai, kamboten waget kalau sepat asma karimipun saestu mboten ngirangi raos takdim kawula kang kula pundi-pundi kang kula taati nunjih ingkang dahat kinormatan. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Pangkah, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Cahyono SIP selaku camat Kecamatan Pangkah yang hadir kanthi langsung setia nderekaken sedaya warga masyarakat Pangkah. Tepuk tangan dulu kangge Pak Camat Pangkah. Radi asring kula kepanggih kalian Pak Camat. Alhamdulillah beliau salah satu PNS yang aktif lan remen pengajian. Mudah-mudahan nambahin berkah manfaat. Amin Allahumma. Wabil akhus dumateng panjenenganipun Bapak Ishak MR selaku calon anggota bupati, calon bupati Kabupaten Tegal. Saya minta juga tepuk tangan dulu kangge rawuhipun Bapak Ishak. Berdiri dulu ndak apa-apa, monggo Pak. Nje dadah-dadah ndak masalah. Nje monggo. Manutan banget ya Bu ya. Kepanggih malih kalau wingi nembe kepanggih wayah sore bakda dhuwur wonten ing Kecamatan Lebak Siung Kidul. Alhamdulillah kepanggih malih wonten ing dinten menika di Desa Bogares Kidul. Alhamdulillah pancen nek arep nyalon bupati nasring rawuh nang pengajian ya Bu ya. Moga-moga ngesuk nek ngantos dados, mudah-mudahan ora kelalen karo rakyate, ora kelalen karo wargane, dadi pemimpin sing adil, bupati sing amanah, bupati ingkang jujur. Amin Allahumma. Wabil akhus dumateng para pangemban, pangembating praja, para punggawa, punggawaning praja, aparatur pemerintah Desa Bogares Kidul. Wabil akhus dumateng Bapak Muhammad Arifin selaku kepala desa Bogares Kidul. Hari ini derek seneng ternyata lurah kita backgroundnya santri sarungan niki Bu. Weruh lurah sarungan miki nyong salah alamat ke lurah apa pengantin sunat. Bapak kepala desa soho ketua tim penggerak PKK Desa Bogares Kidul,
lan sedaya keluarga besar perangkat desa Bukares Kidul, Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten Bukares Kidul, mudah-mudahan berpangkat datosakan maslahat lan nambahi manfaat. Allahumma. Wabil akhos kepada ketua panitia penyelenggara sekaligus anggota PAC Muslimat Kecamatan Pangkah, Ibu Ajah Jamilah, dan seluruh keluarga besar Muslimat Fatayat Bukares Kidul, saya minta tepuk tangan dulu kangge Muslimat Fatayatnya luar biasa, sing keprok utangi lunas kabeh, sing amine banter ketara utangi akeh, muga-muga rezekine sing barokah. Wabil akhos dumateng Ibu Haja Susida selaku Ketua PAC Fatayat Kecamatan Pangkah ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng Ketua Tim Penggerak PKK merangkap Ketua Fatayat Bukares Kidul Ibu Muawwanah ingkang tansah kula hormati nuninj ingkang tansah kula mulyakaken. Mangan pepaya dicampur tomat, mangan gurame sambil berlayar, panitia tansah semangat karena klambi seragame anyar-anyar cakep. Mudah-mudahan sedaya keluarga besar Fatayat Muslimat panitia saking Bukares Kidul ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, dijadikan mawaddah warahmah wasakinah, dijadikan ibu rumah tangga yang solihah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng Tanfidia Suryanang Dotono Ulama Ranting Bukares Kidul, keluarga besar pimpinan Muslimat, pimpinan Fatayat baik PAC napa dene ranting ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng Jamiah Maulidur Rasul seluruh Bukares Kidul, para pengurus safari maulid seluruh Bukares Kidul ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng sedaya keluarga besar imam masjid, imam musola se-Bukares Kidul ingkang tansah kula mulyakaken. Mboten supe Ibnu IPPNU Karang Taruna, wabil akhos GP Ansor, rencang-rencang banser, rencang garfa, garda Fatayat ingkang kula banggaaken. Mboten supe dumateng Jamiah Solawat saking Ibnu iki ingkang tansah kula banggaaken. Sedaya para tamu undangan yang masih berdiri ngadeg, muga-muga imane sing jejeg, sing pada lenggang geliasa, sing pada ahli ibadah, sing lagi sakit ilang sakite, sing lagi meriang ilang meriange, sing lagi wudunen ilang wudune, sing lagi lara mata ilang ilang larane, paringi sehat walafiat, diparingi ghirah semangat ibadah Allahumma. Sing pada payungan, sing pada kepanasan, duduk keleleran ora keduman snack jajan, mudah-mudahan tetap keduman kerahmatan, keduman keberkahan, keduman pitulungan. Bebasan setan ora bakalan doyan dedemi terandulit melampir ora mampir nyiplet ora klet grandong ora condong banaspati ilu-ilu ora pada milu semingkir kabeh. Rawe-rawe rantas malang-malang putung, mengko pangajeni tuntas Pak Lurah njaluk diambung. Diambung estrine, sedaya tamu undangan Bapak Haji Bu Hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu 'alan Nabi Muhammad. Gusti Allah ngendikaaken, wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarokan. Gusti Allah niku sengaja nurunaken banyu udan saka langit mubarokan gawa barokah. Kadang-kadang menungsa niku innal insana khuliqa halu'a, tapi akeh menungsa sing dersulah, senenge ngeluh, diparingi panas dersulah, diparingi udan yang dersulah, giliran diparingi udan bareng karo panas gone ngaran udan ketek. Sembarangan banget menungsa sing pada kepanasan dina iki, kena panase srengenge, deleweran keringete, sampai blobor celake, mudah-mudahan dadi melu blobor dosane, blobor penyakite. Amin Allahumma. Nembe kali ini ngaji nanggone Kabupaten Tegal, ingatase desa tapi duwe taman arane Sidul. Tepuk tangan dulu dong, mantep nemen ya, berarti niki panggungnya permanen. Subhanallah, pantesan panggungnya ora kaya biasane pating krembut.
biasanya anggar ngaji nang Tegal gue rata-rata panggungnya pating kerembut didek sebelah kiri mendusule sebelah tengen lagi ngaji alhamdulillah ya Allah panggungnya mantep niki wis nganggo pavingan kabeh mantep ana tulisan Taman Bogares Kidul tandurane kabeh ditandur sampai UKM sampai bakul pedagange payu kabeh tepuk tangan sepisan maning Bogares Kidul mantep pun pinten tahu niki Pak Lurah Taman Bogares Kidul Pak Lurah sing lagi nyengir baik kawit mau Lurae Banggor nyengir kepimen ya Bu ya arane di sanjung di alem iki ingatase tingkat desa duwe taman mpun pinten tahun niki taman 3 tahun Pak Kades nyalon kepala desa niki dadi Kades berapa tahun 6-5 subhanallah berarti lurae ora korupsi tepuk tangan yang esok kayo nganger nyalon bupati malah langsung dadi ya Bu ya ngalana Pak Ishak guyonan nggih Pak Ishak alhamdulillah ya Allah niki pancen beliau Pak Camat Pak Lurah niku kesepakatan kali Fatayat Muslimat apapun background patrenya musim-musim kampanye begini calon-calon bupati silakan monggo hadir wong niate silaturahim tapi niate niki pure mutlak pengajiane Muslimat Fatayat jadi hari ini siapapun calon bupati boleh hadir termasuk Bapak Ishak niki jenengan rawuh sing liyane calon ora rawuh apa Pak Ishake melu urunan apa lagi layah is bola balik disebut kaji Ishak kaji Ishak kita termasuk iklan gih angger mung rawu rawu tok teka teka tok ora urunannya kebangetan ya Bu ya gebung ge alhamdulillah non sewu ya Allah nambe kali ini meru calon bupati ngati pucet oke okay, gue apaan balik orang apa bangana guyonan bagi saya Allah dicilik di roasting baik saya kawit wingis guyonan baik karo Pak Ishak derek seneng kalau ada bupati kok non sewu ngapunten gih bukan kulo nginget-nginget hal yang lalu kados mental-mental model almarhum Bapak Entu Susmono yang benar-benar bermasyarakat supel kali masyarakat kan disenengi karo warga tepuk tangan dulu kage Kaji Ishak ternawan Kaji Ishak ya lah kek melurunan temenan apa udah kek salu ala Nabi Muhammad maka karena Bogares Kidul ingatase tingkat desa wis dibener-bener duwe taman dewek berarti kudu dijaga karo wargane dew nah kaya gue nyongucap dew jenengan wek jadi kan bagi-bagi tugas nyong direwangi kaya ben ngajine suwe nganti jam pira? Jam pira? Jam loro sore? Ya Allah kenyong nanjak miki munggah jam 10 wis seprapat mudune jam 2 sore berarti sholat duhurnya 2:30 ya Allah modele Muslimat Bogares Kidul sholat duhurnya 2:30 ya Allah sik nyontek ngitung munggah jam 10 lebih seprapat pragate jam 2 berarti ngajine 3:30 subhanallah berarti wong Bogares Kidul wong ngeragas-ngeragas mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa minallahumma sak derenge cerita materi pengajian kalau dititipi pesen pesene wau saking Pak Camat kali Pak Lurah ngenjang tanggal 29 September
dipun peringati sebagai hari bersih dunia. Kaleres Kabupaten Tegal memperingati hari bersih dunia bertempatan di tempat yang kita tempati sak niki, ngene ku teng Taman Bogares Kidul. Mangke kondur ngaji kowe wadah-wadah bekas snack sing go tutup sirah mustakane jenengan. Jajan-jajan mengko plastike sampai lebok natas. Padha gak tempolong apa lagi. Lho, niki kesepakatan supaya kita jadi manusia yang bermanfaat. Orang mau ngaku tok sing ucap Gusti Allah ngendikaaken innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Gusti Allah cinta kepada manusia yang bertaubat dan Allah cinta kepada manusia yang menjaga kesucian diri, baik bersih pikirane, bersih atine, bersih badane, lan bersih sekelakuane. Berarti lingkungane panjenengan kudu dijaga. Soale napa wingi bae wis mendung peteng dedet ya Bu ya. Ciri-cirine insyaallah pan musim pan musim mudan. Lingkungan kita adalah tergantung kita. Mula diwastani man fa'ala fu'ila man khodama khutima. Ini ceramah temenanan banget ya, serius banget ya. Apa mana nganggara lise yang kirut kayak serius banget. Manfaat apa maning? Oh, Nini Sartina meneng, jagong Nini Sartina. Aja ngadek mongko sampean disamplongi anu tahu aci sekang buri. Ah, ngeten-ngeten. Niki. Aku ya nambah beru wong kene jan Tegal kene kreatif nemen. Anak kelasa munggah sirah ya nambah beru ge. Ora papa ku arane kreatif, arane nyeni, ku ana dalile kowe. Wa asa antakrahu sayaw wa huwa khairul lakum wa asa antuhibu sayaw wa huwa syarrul lakum. Dadi menungsa aja nyepelekna barang sepele, karena bisa jadi Allah ngangkat derajat kita dari hal yang sepele. Bukti nyata iku kelasa ditukukan regane 5000 ya. Ya kelasane ditukur rega 5000. Lah dituku kok mung panarep dibokongi, dijagongi karo dientuti. Nah sing guyu berarti wis ngentut ki mau. Lah kelasa dituku mung arep dibokongi, tapi bareng panas bekas bokong munggah sirah. Bekas bokong munggah sirah. Berarti kowe kelasane plastike mulia apa ora? Mulia. Dadi wong sengit karo tanggane aja berlebihan, karena mesti sewaktu-waktu butuh karo wong sing disengit kuwi mau, betul. Laras. Nggih, dados nuwun sewu, mbok jenengan panas mangke banser kali garpa malah saged ngatur mriki ngajenge kula niki saged diisi kok. Iya ora apa-apa nang tengah-tengah kene. Monggo niki yup to mriki, Bu. Monggo. Apa? Niki iup malah niki ta mriki. Monggo mriki. Monggo. Pindah mriki. Sebelah salon ge malah salone anyar ge. Kene. Aja nang kono panas. Kene. Nah, maju. Nah, terus mriki. Maju mriki. Ngapunten ge Bu Panitia. Ngapunten Bu Haja Jamila niki kula ngatur jamaah. Niki kita man arafa nafsi arafa rabbi. Man arafa nafsi arafa rabbi, wong nek bisa maca karo kemampuan awake dhewek, berarti bisa maca karo apa sing dikarepna oleh Gusti Allah. Dados panas kados niki yo. Walaupun biasa Cilacap nggih panas, mriki nggih panas, tapi kita harus bener-bener ngecek karo kemampuan. Dados anak nggon sing kosong, sing iup, monggo sing iup niki dipanggeni. Monggo, sing penting tertib mawon nggih Bu nggih. Lah nyong kan dadi woro kaiki bos-bos kacang. Bos-bos tahu aci lho, gue malah gelangi selengan-lengan gue, ya Allah. Senengnya ngerana weruh muslimat gelangi ake. Tandane uripe makmur, uripe berkah. Amin Allahumma.
Ya, monggo. Niki bune malah geret anake ora gelem ngene geret kaya geret cempe ya Allah. Iya, mulane ngene geret sing alon-alon. Malah wis ngompol bareng kowe bune. Disalawati dingin ya Bu ya. Kali manggen sing lokasi sing sekeca mawon monggo. Kita harus menyesuaikan matok tuh mengukur kemampuan. Nggih, niki arep maca selawat Pak Ishak niki badhe melanjutkan perjalanan berikutnya nggih. Nderekaken Pak Ishak semoga alhamdulillah. Kuatir mbok nganti tekan rampung kok di roasting malah repot. Melas kayak gue urung di roasting gue cilik bae ra gede-gede. Rapa pagi puas-puas lagi nyalon iki ngesuk dadi bupati nyong rapane kayak iki nyong ning ngomong. Derek akan terus pundi? Oh kados niku jarku arep nyawer kayak gue jarku. Derek akan Pak Haji Ishak badhe melanjutkan acara kampanye berikutnya. Kita berdoa siapapun yang kelak nanti akan jadi bupati pemimpin tenggene Kabupaten Tegal, mudah-mudahan dipun paringi amanah, dipun paringi jujur, Tegal dadi masyarakat sing maju, njur, adem, ayem, tentrem, allahumma. Tepuk tangan dulu kangge Pak Haji Ishak. Nderekaken. Nggih, waalaikumsalam. Monggo dadah-dadah ora apa-apa Pak Ishak, dadah-dadah ya ora apa-apa. Ya nah. Manutan banget ya. Salu ala Nabi Muhammad. Diwal karami. Salu ala Nabi Muhammad. Niku selawat pembuka nggih Bu nggih. Mumpung tesi bulan Rabiul Awal. Niki kan ngajine mengko nganti jam 2 sore. Subhanallah, orang geragas toki kemaruk barangan mongkene ge. Kekana mengko grup rebana saking Ibnu ngiringi kula nganti jam 2 sore. Kita sawer dingin. Ngo Ibnu karo IPPNU nya. Sami-sami seragame anyar ya. Iya, isi mambu plastik soale. Pinter gone anu ngucap miki diwehi saweran. Ora sa repot-repot tapi ditampani. Ketimbang nyawer biduan, kan mending nyawer santri ya Bu ya. Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah. Tambah mahabbah, tambah syafa'ah. Amin Allahumma. Lanjut. Onten pangandikan manfa'ala fu'ila man khodama khudima. Man sapa wonge fa'ala sing gawe amangka fu'ila den gawe. Wong sing berbuat mesti bakale ngunduh, nandur mesti bakale ngun, nandur apik ya panene. Nah kaya kuwi nyong direwangi dadi nganti jam 2 sore. Ulang. Jawabane ya. Ulang. In ahsantum ahsantum li anfusikum, nandur apik ya panene. Sing nandur elek aja ngarep-arep panene apik. Wong sing nandur apik be kadang-kadang panene. Nggih mboten? Sing arane nandur mesti bakale ngunduh. Nandur pari wis dirumati, diileni banyu, disemprot. Kadang-kadang esi digrumut wer. Nah kaya gue ngucap wer jenengan reng. Ulang. Nandur pari wis diileni banyu, dilemoni, dirabuk, disemprot barang besi, kadang-kadang digrumut wer, dipangantik, diserang man. Ki lagi cerita manuk sing ana matane. Mengarep dhewek salah paham.
sing nandur apik be kadang-kadang panen ora pati apik. Masa ana wong nandur elek kepingin panen apik. Ya ora bisa kaya begitu manfa'ala fu'ila. Sapa wong sing gawe bakalan digawe, man khodama khudima. Man sapa wonge khodama sing ladeni, amangka khudima bakalan diladeni. Contoh, ke Pak Lurah nandur alpukat. Alpukat apa itu? Nandur pelem. Ketika nandur pelem, mesti nih Pak Lurah tanggung jawab. Kan kudu ngladeni wit peleme. Dilemoni, disiram, dirabuk, disemprot. Mesti nih karena Pak Lurah gelem ngladeni, ngrumati wit pelem. Wit peleme bakal ngladeni Pak Lurah. Woeh akeh, woeh sae, dipangan rasane man. Nis merga gelem ngladeni ya bakal diladeni. Mulane kula njenengan sedaya dianjurkan oleh para masayikh nek nang ngarepan omah, halo. Halo. Nek nang ngarepan omah, serambi rumah, teras rumah aja mung ditanduri tanaman hias. Aja mung terase ditanduri kembang-kembang tok. Tapi dianjurkan kon nandur sing ana hasil woe. Contone nandur lombok, nandur pelem, nandur sawo, nandur terong. Secara tidak langsung senandur nandure iki mau ndadekna sedekah. Semute melu ngrumut sedekah karo semut. Kupune melu menclok jenengan sedekah karo kupu. Anak codot melu mangan pelem, berarti jenengan nganti codot bedi sedekah. Burung nek poe ake mesti nih tanggane ora ketang sedidik kan melu nyicipi. Nggih mboten? Mulane kita hari ini diajak untuk njogo lingkungan, njogo tangga teparo. Dimulai dari njogo kebersihan. Nek jenengan kok jaga kebersihan lingkungan omah, jenengan ngladeni barang kebersihan, mangke diladeni karo kebersihan. Selokane dibersihi, mestine kan banyune nggone mili dadi lancar. Secara tidak langsung rezekine jenengan pun lancar. Karena gelem ngileni dalane banyu, dalane rezeki pun ngladeni panjenengan. Alhamdulillah. Maka niki saya dititipi tema mangke niki teng awal, saderenge lanjut teng tema berikutnya nggih pun menika nginjing tanggal 29 September dipun peringati sebagai Hari Bersih Dunia, dan Kabupaten Tegal nginjing tanggal 29 September bertempat wonten Taman Sidul, Taman Bokaris Kidul. Monggo kita semua warga lingkungan mulai mangke pengaosan, kondur ora usah kesusu. Pokoke sedaya sampah-sampahe panjenengan singkirane tanggung jawab panjang dibeto kondur. Dugin dalem disimpen tenggene tong sampah, onten kesempatan mangke saged diuraikan sesuai dengan. Berarti niki Bokaris Kidul sudah ada kados nun sewu bang sampah napa dereng malur? Sudah. Ki jen malah justru mriki Desa Merdeka Sampah. Tepuk tangan sepisan maning. Apa maning Pak Lurah? Malana sedekah sampah. Oleh iki tulisan iki. Nah, berarti makin jenengan. Nah, bener niki. Bungkus-bungkus ngeten niki dikumpulaken. Matur nuwun jenengan maringi contoh sing sae. Mangke pokoke kondur ngaos sing tertib mawon rasa kesusu. Bang-bang sampah niki pun disediakaken kalian Bokaris Kidul. Niki langsung gone ngaji praktek, Bu. Bagaimana kita jaga lingkungan? Orang mung sekedar niki ceramah hanya sekedar untuk lingkungan, tapi untuk diri kita sendiri. Tepuk tangan sepira malih kangge Bokaris Kidul. Seneng banget nyong rasane iki anger dela-dela dikeproki jan nganti jam 2 sore engko ya iki ya. Shalu ala Nabi Muhammad. Tapi saya juga menghimbau bagi karena panas banget cuacane, jenengan jangan memaksakan kehendak. Pokoke niki ngajine mastatotum. Saya ulang, mastatotum sesuai kemampuan. Terus kirane wis panas banget mandan mumet, jenengan matur karo sebelah yuk. Nyoki mandan mumet lho, mandan dehidrasi, tulung aku goletna banyu bening.
utawa ngapurane tulung aku digawake maring lokasi sing teduh ben kirane ora terlalu kepanasan banget. Ngaten niku nggih, kita enggak boleh egois. Muslimat niki adalah wadah, Fatayat juga wadah, di mana ibu-ibu rumah tangga berorganisasi tidak hanya sekedar pakai seragam tapi mendewasakan diri sebagai ibu rumah tangga. Ngaten nggih, Bu? Fatayat adalah ibu-ibunya, perempuannya NU, kisaran umur 25 sampai 45 tahun. Iku arane Fatayat. Muslimat itu ibu rumah tangganya NU sekitar usia 46 sampai usia lansia. Dadi nang Bogares Kidul kalau ada ibu-ibu umurnya 47 tahun kok masih pakai seragam Fatayat, itu namanya Fatayat kadaluarsa. Fatayat expired. Bulura ketua Fatayat yuswane pinten bulura? Mpun expired ya serapa pala. Kalau ada yang ucapane sing penting kan semangate mumpuni, seragam itu nomor sekian. Oke, ndak masalah, semangat kedati pupuk ben istiqomah. Tapi namanya organisasi ada aturan rumah tangga yang harus ditaati. Geniku terkait dengan seragam dan lain sebagainya supaya kula panjenengan sedaya tidak salah paham. Ndak masalah. Sing terpenting Fatayat Muslimat sudah menjalankan tugas rumah tangganya NU. Di antaranya jeng Nabi ngendikaaken An-nisa'u imadul bilad, perempuan adalah tiangnya negara. In saluhat saluhal bilad, kalau perempuannya baik, keluarganya kuat, negaranya juga kuat. Allahumma. Tapi wa in fasadat fasadal bilad, wong wadone rusak, keluargane rusak, negarane ancur. Na'udhu bilahimin. Mula cara bahasane nasi daria Semarang, swarga nunut, neraka katut. Apa maksude? Apik alane wong wadon, tergantung sing lanang. Mulane arane Fatayat Muslimat, niki adalah wadah dari NU untuk menempatkan ibu-ibu rumah tangga berorganisasi. Boten mentok tenggene satu kegiatan ibu rumah tangga, tapi dididik untuk berorganisasi, bersosial, dan agamane ingkang kuat. Karena dari kula panjenengan sedaya mencetak anak-anak soleh dan solehah, terlahir dari ibu-ibu rumah tangga ingkang solehah dan cerdas. Insya dadi arane wong wadon pancen apik alane ya tergantung wong lanang. Tapi nuwun sewu, ketika wong lanange tiyang kakunge kepingin duwe wong wadon sing salehah, ya kudu berkaca diri terlebih dahulu. Kepingin spek wong wadon sing yali ya lili. Nah, biasane langsung sing muncul ke wong wadon salehah, Bu. Kepingin de bojo istri sing spek yali ya lili, berarti wong lanange ya kudu sing duwe iman kuat. Kepingin dadi wong lanang sing de bojo spek wong wadon salehah, pinter agamane, ya ayu, ya putih, langsing, mulus, yang nganam bojo karo bihun. Kepingin de bojo wadon sing pinter masak, sing putih, sing menengan, yang anam bojo karo magicom. Putih menengan pinter masak, magicom meneng-meneng masake segane rampung mateng. Jenenge wong lanang kepingin de wong wadon salehah, ya wong lanang ngendingin sing kepimen. Kalau istri tetangga cantik ya kudu ngrumati bojo dewek wong. Kalau rumput tetangga hijau, rumput sendiri dong dirawat. Kalau istri tetangga cantik, istri sendiri dong dimodalin. Betul.
Laras. Aja salah Pak Camat, Pak Lurah. Wong wadon jaman saiki mah katone mung sekedar duduk manis metengklis di rumah. Diem-diem wong wadon nduwe penghasilan pinter golek duit nggih Bu nggih. Anane kecanggihan teknologi HP, adol skincare lewat HP, adol makanan lewat HP, jualan baju lewat HP, sadian kerudung lewat HP, adol perabotan rumah lewat. Wong wadon saiki pinter-pinter berdikari. Lah wong lanange berarti kudu sing imane lebih kuat, harus punya effort kerja, etos kerja. Sing wadon wis pinter ya muslimat, ya ayu, ya fatayat, pinter golek duit, sing lanang mung kedadar, kedodor, lembarak, lemburuk, ya petelesan kotor. Wong lanang kok isine mung arep-arep BLT karo PKH. Loh, wong wadon niku hari ini pada pinter golek duit bukan berarti wong wadon niku nun sewu arep ngalah-ngalah na wong lanang. Kulane anane fatayat muslimat kon pada ngerti, Bu. Wong wadon diizini kerja oleh sang suami walaupun seorang istri gajinya lebih besar ketimbang suami, pendapatane lebih akeh ketimbang suami, itu bukan nafkah. Saya ulang, wong wadon yang kerja diizinkan cari duit oleh suaminya itu bukan nafkah, tapi sedekah ngerewangi wong lanang. Karena fatayat muslimat ngerti nafkah itu ya suami yang cari kerja, suami yang cari maisyah diberikan kepada istri dan anak-anaknya. Mulane maaf, walaupun istri pendapatannya lebih besar ketimbang suami, ora bisa mencukupi kebutuhan keluarga, mesti dirasa kurang baik. Soalnya napa itu bukan nafkah, tapi ana wong lanang walaupun sedina ngasil mung gede-gedene 80.000, tapi bersih halal dia tanggung jawab sebagai seorang suami, tetap bisa nggo mencukupi kebutuhan keluarga, malah dilalaya lebih turah. Maka pada seorang istri saya beri satu permintaan. Satu konsep tiang rumah tangganan, bahwa para masyayikh ngendikaaken tirakatnya seorang istri, halo, riadohnya seorang ibu rumah tangga, enggak harus sholat tahajud di tengah malam, ora kudu tirakate sholat taubat, sholat hajat, zikir anak ing tengah bengi. Tapi cukup seorang istri bersabar atas suaminya yang kalau sedang mencari pekerjaan durung entuk gawean, atau sudah punya gawean tapi hasilnya belum seberapa, istrinya tirakat dengan cara bersabar kanthi ngladeni bojo lanang tetep karo senyum. Tak ulang, penting. Assalamualaikum. Wong wadon, tiang istri, perempuan, ibu rumah tangga, lengkap nemen gini ngomong ya. Tirakate ora kudu sholat tahajud qiyamulail, tapi cukup bersabar atas suaminya yang sedang mencari gawean tapi durung entuk gawean, sudah punya pekerjaan tapi hasilnya belum seberapa, kok tetep bojo wadon ngladeni, ngelayani suami tetep pakai senyum. Niku tirakatnya seorang istri yang ketika berdoa bisa langsung tembus langit pitu. Mantep apa mantep? Keren apa keren? Tapi angel. Kenapa angel? Rata-rata ibu rumah tangga diwai jatah belanja kurang belambene pecah-pecah pecutu. Diwai jatah belanja kurang be gone ngecomprang kaya kenal pot bocor. Eleh. Aweh komung seket. Jaman siki duit seket gong apa pak. Ngerti dek bocah sekolah njaluk bayaran sepatu tas pada bodol barangan aku isin gone muslimatan celak bedak kincun tong kabeh. Senal giceng tek Rafiani, apa mending bulan mulut kayak gini barang gawe pirang-pirang.
wis mantenan gari nyepiti anake. Iki nyunggone kondangan isin Pak Kutang Kurol rawi lengene pedhot be. Sampeyan durun teles ganti kowe duit 50. Anak wong wadon kene kaya kowe. Akeh. Anak. Mangkat wonge. Mangkat. Kerudunge warna apa? Warna ijo. Dinake kostume nyong menyesuaikan muslimat ye. Kang pucuk ndrondrong nganti bun-bunan ijo kabeh. Mula ngarani ibunya ini nggo tumbal bareng nang sampean ki. Arane wong wadon tirakatnya cukup bersabar atas suaminya yang kalau sedang mencari pekerjaan durung entuk gawean atau suaminya masih golet gawean tapi hasilnya belum seberapa. Tapi ngladeni tetep karo senyum. Aja karo nyentak-nyentak. Dume skin care lengkap, ayo mener-mener. Mune celakan lancipe kayak celurit Madura. Gincuan kandele kewak lohan. Masak sih masak, tapi nggone nawani sing lanang sakarepe dhewek. Suki-suk ngucap karo bojo lanang. Mangan. Ora mangan? Mangan. Nawani mangan kayak ngajak mati. Padahal nanggone kitab arane kitab Al-Bushra fil Manaqib Sayyidah Khadijah Al-Kubra. Sedurunge lanjut nyong takon maning. Ki ngaji nganti jam 2 sore kan? Iya kadar takon tok be. Soale nyong nampa titipan amanah dari panitia, niki langsung ngangge stop map barang malah niki resmi dari panitia. Karena niki amanah wajib saya sampaikan nggih Bu nggih. Soale kadang nek kula bahas satu tema niku saking asike dadi kelalen dados mumpung kemutan, ada titipan amanah dari Muslimat Bogares Kidul. Begini amanahnya. Mumpuni, kayak surat cinta ye. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Medeni nemen ya. Kabar baiknya pengajian hari ini disengkuyung oleh seluruh keluarga besar Muslimat Fatayat Ranting Bogares Kidul. Alhamdulillah. Kabar baiknya kami telah sabar menanti kedatangan Mbak Mumpuni sudah semper nunggune rong tahun setengah. Kabar buruknya dalam rangka ikut merewangi kemaslahatan organisasi Muslimat NU Fatayat NU Ranting Bogares Kidul dan pembangunan Masjid Al-Mujahidin, duit infak sedekah jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Ih, tulisan iki gue cuma kebablasan gone maca. Ngarang-ngarang. Bu, jenengan rawuh wonten mriki sepindah silaturahim. Engko dhisik sing sebelah kanan melas nemen ya. Assalamualaikum. Ya Allah, gone ngajake piknik tamasya ya Bu ya. Irangi serwit alhamdulillah, ora keduman snack jajan dhewe. Ora diundang ya mangkat dhewe, ora keduman panggon ya jagong. Dewek ngantuk yang delosor. Dewek atine panas ya ditanggung. Dewek iki sing buri iki kan tekan kene ya Allah bener iki kaya piknik ta Mas iki ngene ngaji ya. Assalamualaikum. Iku kudu sering-sering dicek ya. Ora mung cek suara cek kodam ki. Angger silo-silo kaya iki kan angger silo gampang ngantuk. Ya ngantuk sih nikmat tapi kan angger ngantuk kan berbahaya. Gedang kluthuk godhonge sengkleh wong ngantuk lambene. Gedang kluthuk dipangan uler wong ngantuk mangap karo. Paham pinter-pinter ngantuk nikmat tapi kan anggar ngantuk kan berbahaya. Salah satu bahayane wong ngantuk nasi uduk ikan tongkol meripate ngantuk cekelan konci. Konci arep-arep nyong kok nyong sinyak kelemik. Bu,
panjenengan rawuh ta mriki sepisan silaturahim. Yang kedua, niki Maulidur Rasul kalian muslimat Fatayat Bokares Kidul. Yang ketiga, badhe diajak sedekah. Kira-kira nek diajak sedekah ikhlas mboten? Temenan. Saestu nek ikhlas kotak infaknya pun siap dereng. Bu, ketua Fatayat puluran, kotak infaknya. Soalnya kotak infaknya naik dulu teng panggung mriki. Akan saya awali dulu sedekahnya. Ya mumpuni kudu melu sedekah. Nek ora sedekah engko jare-jare krungu kabar jare mumpuni Ustazah Sarkoni. Bisa ngajar ora bisa nglakoni kan repot. Dadi kudu dimulai dulu dari saya. Oh kiye, ya Allah pik nemen ki nyembe weruh ki ngene. Subhanallah. Kayak nangkap kinjeng ki ya. Oke, mongko jenengan aja nyemplung nah kayak gini bayar tone. Kau sing narik soda, kau modelnya kayak gini. Set kayak gue. Nyenang bi perlu gini. Anak barang gue narikin pak bentukannya kayak gini nemen ya. Ambik nemen. Kiarannya apa? Kiarannya apa? Seser. Seser manggung gole tiwak nang sier arane seser. Dalam asener. Abik nemen ya iki. Kotak infaknya dimulai dari saya. Niki asistene kula niki. Asistene kula sing arep nyemplung na duite. Walaupun sing nyemplung na duite asistene nyong tapi kan duite duite nyong. Praktek budhe. Niki sudah dimulai dulu dari saya. Buluran bareng sodaku kok. Oh, monggo. Matur nuwun Bu Fatayat. Bocah Ibnu Pepenu ora sodaku ora apa-apa. Mun jenengan malah ngententeni sawerane nyong malah mung-mungan di sodaku. Nampun, buluran matur nuwun sangat. Ya lo ki nembe ana ge ceramah dhewek nyambet gawe dhewek iki. Ih, jenengan pada persiapan. Ngerogoh dompet onje matur nuwun mbah, matur nuwun sangat ya Allah jilbabe si teles mbah kerudungnya keri ya je, ya Allah matur nuwun seketewu sepuluh alhamdulillah laris alhamdulillah ya matur nuwun seneng ya rasanya gigi nyatane mongkon dingin sabar pada persiapan ngerogoh dompet. Sing ora nggawa dompet utang dingin karo sebelahe. Ngesuk nek ketemu sarutangi matur nuwun. Pak Camat barang rogos dompet Pak Camat. Pak Lurah barang rogos sakadok. Lurahe sarungan berarti ra kadokan. Wis ora apa-apa serogo-rogo silakan matur nuwun sangat. Seneng yen jenengan sing maring nyong sing marik iki. Matur nuwun sangat niki alhamdulillah. Ibu-ibu jamaah pengaosan mboten namung Bokares Kidul niki. Saking pundi mawon? Pangkah Kedung Banteng. Aduh-aduh nemen ya. Monggo Bu Fatayat dilanjut kotak infake sepindah malih. Kotak infak ini bukan untuk ganti dana pengajian nggih, Bu. Tapi sepindah nggih bangun Masjid Al-Mujahidin kali kangge kemaslahatan Fatayat Muslimat NU. Ngaten nggih? Monggo kotak infak senernya. Senernya monggo diterakan. Kali maca salawat nggih, Bu. Sallu 'ala Nabi Muhammad. La al-malikul Muhammadur Rasulullah Shadiqul Adil. Sepindah malih la ilaha illallah al-malikul Muhammadur Rasulullah shadiqul adil. Sepindah malih la ilaha illallah al-malikul
Muhammad, Nabi Muhammad. Alhamdulillah niko senere mandan lumayan akeh. Matur nuwun sangat juga bakul-bakul pedagang, derek-derek sedekah juga. Sedaya ingkang hadir mboten namung muslimat Fatayat Bogares Kidul, malah niki sampai luar kecamatan, sampai lintas kecamatan derek rawuh derek sedekah. Mudah-mudahan sedekah panjenengan kangge nolak bala narik rezeki, rezeki kang beto manfaat beto barokah. Allah pun janji kalin jenengan, masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Tiang sedekah digambaraken nandur wiji siji tukule pitu, bareng wis tukul pitu setiap tangkai cabangnya 100, 100 ping pitu sama dengan 700. Tesi ditambah malih janji Allah, wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah nambah jumlah pahala kangge wong-wong sing padha remen sedekah. Allahumma. Bu, hari ini jenengan sedekah berupa uang. Nanti Gusti Allah mangsulaken teng jenengan boten bentuke uang malih, tapi gantine dengan badane sehat, sehat wal afiat, putra putri soleh soleha, usahane lancar, karirnya bagus, keluargane guyub rukun, dirukuni karo tangga, adem ayem tentrem. Niku ganti saking jenang sedekah nggo nolak bala narik rezeki. Amin Allahumma. Sengaja mangke niki nggone narik sedekah mboten tak iringi rebana. Bukan kula ora seneng rebanan, tapi kula menyesuaikan iki panas banget. Melas niki sing teng ajenge salon nggih Bu. Wong wau nembe permulaan solawat mawon ya Rasulullah sampai sing geleger-geleger sound systeme sing geter ora mung dadane tok sekopo-kopoke melu geter ya Bu ya mau ya. Niki salone anyar lho Bu. Leres nggih. Audione namanya audio napa Mas? DDI. G. GGI ganteng-ganteng. Oh ganteng-ganteng imut. Ah! GGI ganteng-ganteng imut. Imute sekang ngendi ki? GGI audio sound system matur nuwun sangat. Suara ekone mawon diicalaken, Pak. Kula nyuwun operator sound system monggo niki suara ekone efeknya juga diilangaken kersane. Nah, kados niki mawon. Jangan ada echo di antara kita. Jangan pakai efek apa maning efek samping. Soale suarane kula, Pak GGI Audio, niku memang suara kula serak-serak berserakan. Jadi nek ngangge echo niku ora pati jelas, nggih, suarane kula nadane nada laura, lanang ora wadon ora. Jadi pancen angger di rungok nang nganggo echo niku mboten patoso jelas. Matur nuwun GGI Audio, tepuk tangan dulu buat GGI Audio Sound System. Niki nganyari kula niki sound systeme anyar kabeh niku sunten mriku salone sampai dugi rijing niku dipasang. Muga-muga berkah laris GGI Audio. Amin Allahumma. Lanjut sampai jam 2 sore. Ibu-ibu kuat? Telung jam setengah kuat? Bapak-bapak sanggup? Oh bapaknya sanggup, ibunya kuat, nyora melu-melu. Salu ala Nabi Muhammad. Nanggone kitab arane Al-Bushra fil Manaqib Sayyidah Khadijah Al-Kubra. Disebut Kubra karena kekayaannya Sayyidah Khadijah 2/3 kota Mekah. Sugih-sugih wong Mekah. Padahal waktu itu statusnya Sayyidah Khadijah randa 2 kali guys. Tapi Sayyidah Khadijah janda bukan sembarang janda. Sayyidah Khadijah statusnya janda terhormat. Kenapa disebut janda terhormat? Karena Sayyidah Khadijah bukan dari janda perceraian, tapi janda ditinggal sedok. Mati ki pitik be mati. Ya Allah ora kena ditinggal jagung sedelat jenengan.
nembe ben jagung nyong kiye. Ya Allah, kaya pitik pe mati. Bener-bener bokares kidul kene Pak Camat, bahasane kasar-kasar nemen ya kene. Kelase Sayyidah Khadijah kok gone ngarani bojone mati sampeyan. Sayyidah Khadijah janda ditinggal set. Kenapa randa ditinggal sedo disebut terhormat? Karena maaf ya, rata-rata nek randa ditinggal sedo kan nguripi anak-anak yatim. Mesti ora kuat dikuat-kuat nah. Nek randa cerai, maaf kadang-kadang dia itu berusaha move on, membuktikan kepada bojo lanang mantan bojone bahwa dia telah move on dan bisa berdiri sendiri. Tapi nek maaf, randa ditinggal sedo genah nguripi anak yatim. Jadi orang kuat mesti dikuat-kuat nah. Gawa gas LPG kuat, gawa beras sekarung rosan, dandani gendeng bocor pinter, numpak motor lanang ya bisa, kesambrem bledek besi urip. Orang kuat mesti dikuat-kuat nah. Sebab randa ditinggal sedo dengan dikaken teng hadis riwayat At-Tirmidzi. Kelak di akhirat ketika Kanjeng Nabi membuka lawangi swarga, nampak dibuka lawangi sidik, tiba-tiba ada yang belodos. What is a belodos? Belodos is a nyeruntul. You know nyeruntul? Nyeruntul. Cara kena apa nyeruntul? Brojol. Brojol ki pedus babaran, pedus yang brojol. Nyeruntul ki mendahului. Tadi ketika Kanjeng Nabi membuka lawangi swarga, nembe dibuka setitik ana sing nyeruntul. Siapa sing nyeruntul? Seorang ibu rumah tangga yang pipinya kehitam-hitaman, tangane kapale kasare kaya parutan kelapa, ya kaya wong wadon yang kalau naik motor riting kanan belok ke kiri. Bukan sembarang ibu rumah tangga, dia adalah seorang istri yang ditinggal wafat oleh suaminya, memutuskan untuk tidak nikah lagi, khusus cari nafkah ngempani anak-anak yatimnya. Dia berhak masuk surga dengan cara nyeruntul. Mantep apa mantep? Tapi kan randa. Pak Lurah, saya mau tanya Pak Lurah, di sini di Bogares Kidul ada randa apa enggak Pak Lurah? Nyontakon Lurah rasa melu ku campur melu bayari ora tapi urunan pada melu urunan ya Allah dados aku ki judule kiai urunan mulai serelok nemen ya moga-moga sing barokah lohuma mriki wonten randa Pak Lurah wonten senyumnya Lurah mencurigakan nggih kayane diam-diam karo ngapalna daftar randa nggih. Sing sabar ya Bu Lura, sing diapala karo Lura iki randa-randa sepur, randa-randa jompo sing harus menerima BLT dan PKH. Aigo ya Pak Lura ya. Randa sing ditinggal sedo ora nikah maning khusus ngempani anak yatim iki bisa nggone manjing swarga nyeruntul. Soale gerandane randa cerai, randa pegatan, berarti kan ada mantan suami, ada mantan istri. Lah sing sedangkan mantan suami kok wis duwe anak dari mantan istrinya, berarti bapak kandung tetap ngasih nafkah wajib karo anak-anak kandungnya. Atau anak randa ditinggal sedo tapi nikah maning gone manjing swarga yang ngantri ora bisa nyeruntul. Kenapa kudu ngantri? Karena kan wis bojo maning, berarti pertanggungjawaban istri wis melu karo bojo anyar, dadi ora bisa nyeruntul, kudu ngantri. Ibune manggut-manggut tapi karo mumet. Ya Allah ya, Jan. Bisa manjing suarga ku nyeruntul enak nemen ya Allah ya. Berarti muga-muga ngesuk bojoku cepet mati ya Allah. Ya aja didongakna malah justru sing sehat panjang umur, rezekine sing barokah. Saleh Sayyidah Khadijah mawon dadi randa ditinggal sedo, dados dua kali menikah memang, tapi suamine sedo terus. Sing akhire Sayyidah Khadijah niku membentengi diri dengan cara ngilmu sing kuat, imane sing kuat. Geniku sampai Sayyidah Khadijah jadi seorang saudagar, pedagang kaya raya, randa tapi pinter golet duit. Dan ternyata kabeh-kabeh wong lanang ngantri kepingin rabi karo Sayyidah Khadijah. Orang mung duda,
Joko-joko bujang-bujang kepingin rabi karo Sayyidah Khadijah. Tapi ternyata karena akeh sing ngantri, Sayyidah Khadijah sampai tirakat. Nganti Sayyidah Khadijah donga unik karo Gusti Allah, doane Sayyidah Khadijah, Allahumma zawijni, ya Allah nikahkanlah saya bin Nabiyikal Karim dengan seorang nabi yang mulia. Jadi enggak pere-pere, kriterianya Sayyidah Khadijah jadi janda malah dhuwur banget. Ketika kepingin nikah malih, ora kepingin karo wong lanang boga rezeki dul. Kepingine karo nabi, nikahe ora sembarangan, kepingine karo seorang nabi, nabi bena embel-embele maning bin Nabiyikal Karim. Nikahkanlah saya dengan nabi yang mulia. Karena tirakatnya Sayyidah Khadijah luar biasa, bareng temenan nikah Sayyidah Khadijah nikup awal-awal jatuh cinta karo Kanjeng Nabi. Jadi Sayyidah Khadijah yang lamar Kanjeng Nabi. Ning jangan serta-merta jenengan mikir wong wadon nglamar wong lanang, sing wadon ketemu lanange ngucap aku padamu. Ora. Sayyidah Khadijah niku ngutus keluargane ken tindak tenggene dalame Kanjeng Nabi dengan maksud niatan Sayyidah Khadijah ngajak Kanjeng Nabi nikah, dan keluarga Kanjeng Nabi pun menyetujuinya. Akhirnya Kanjeng Nabi persiapan, padahal waktu niku Kanjeng Nabi usianya masih terbilang muda, 20 tahun waktu niku. Tapi Sayyidah Khadijah dilamar oleh Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi menyiapkan seserahan sampai nyapakan mahar yang fantastis. Karena apa? Seapik-apike mahar adalah dicari dari keringatnya calon pengantin kakung sendiri, calon pengantin lanang dewek sing golet mahar. Walaupun secara syariat syaratnya mahar itu boleh dibiayani oleh keluarga, dimodali wong tua, mahar boleh dimodali dari keluarga kakang kandung, sedulur kandung boleh. Tapi ya memang sing paling apik ya sekan keringete calon pengantin lanang. Kenapa kok mahar boleh dicarikan dari keluarga? Niki saking awal mula Nabi Adam ketika ingat jeneng nganti jam 2 sore kan? Ya kia ceritanya selabu kental kia. Ternyata Nabi Adam ketika turun di bumi karena kena hukuman oleh Gusti Allah, diturunkan bersama Siti Hawa pisah nganti puluhan tahun. Selama puluhan tahun Nabi Adam niku nglakoni taubat. Sehingga setelah taubatnya diterima oleh Allah, Nabi Adam dipertemukan maning karo Siti Hawa ngene ku tenggene perbukitan sing hari ini kita kenal dengan Jabal Rohmah. Disitulah Nabi Adam alaihi salam ketemu Siti Hawa untuk kedua kalinya dari surga, ngucap yalah ketemu wadon iki maning ya. Iki gara-gara menang surga nyong demok buah khuldi, nganti mangan buah khuldine nyong dadi dosa, yang dikeluarkan dari surga. Ki ketemu wong wadon iki maning ya. Pimen carane aku ndemok, aku ngemek men ora dosa. Nabi Adam bingung, ora duwe pegawean, mesti khusus mikiri taubat, bahkan tidak megang arto sepeser pun. Sing akhire Gusti Allah ngutus malaikat Jibril turun ke bumi untuk memberikan modal mahar kepada Nabi Adam untuk melamar Siti Hawa. Apa maharnya? Maharnya berupa solawat yang hari ini kita kenal dengan solawat Jibril. Aslinya solawat Jibril itu solawat mahar. Jadi Nabi Adam disangoni mahar teng Gusti Allah arane solawat, yang ternyata dari solawat ini gue mengkhitbah gue ngelamar Siti Hawa. Jenengan apal kabeh? Sallallahu ala Muhammad, sallallahu, sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Sing durung duwe jodho maca selawat mahar, insyaallah diparingi jodho banter. Sing wis nikah tapi durung duwe anak, kata-kata maca selawat mahar tapi sing istiqomah, insyaallah ndang diparingi keturunan. Sing wis nikah suwe duwe anak akeh, pengantin lawas, pengantin bodol, bodolan pengantin. Ya kake maca selawat mahar rezekine tambah lancar. Nah kaya gue pancen urip nang alam dunia apa maning nang dunia Indonesia.
kudu kuat mental, Bu. Urip nang Indonesia imane kudu kuat. Soale apa nang Indonesia kuwi terkenal lambene lambe tropis. Lambe tropis ke perlu apa? Be mesti lambene ngenyis. Ngerti-ngerti tanggane perawan 30 tahun urung rabi-rabi, agi liwat ya dirasani. Ih, perawan tua. Wong nyong ki alumni ge, alumni perawan tua ge. Paham nemen nyong. Bodo likur tahun nembe payu rabi. Hampir nyong dadi perawan mepet. Kabeh pas urung nikah pada takon rabi kapan? Nyong kurbatin to karep kondangan sepira jane. Takon-takon dok. Nang Indonesia ki kudu kuat mental. Ana wong wis nikah, bareng wis nikah ki urip bahagia dirasani nang tangga julid. Ih. Jarene kulai tekan sarjana. Bareng bojo oleh santri mung kedadar dodor sarungan tok. Lambe-lambe tropis ki kuwi-kuwi. Bareng lagi bahagia urip rumah tangganan, tanggane sing nengis maning. Lah. Ulang tahun bocor meteng-meteng. Ketara ge sing lanang ora urip. Lambe-lambe tropis kaya gue. Bareng wis ikhtiar doa, ikhtiar medis, berusaha kepingin banget duwe anak nganti puluhan tahun nembe diparingi anak. Bayine lahir, wong tone gibe seneng banget. Acara walimatul akikah puputan bayi tanggane tilik ngerasani bayi nembe lahir. Ih, lambene ora mirip bapane. Lambe-lambe tropis kaya gue-gue. Na'udzubillahi min. Mulane sing pada semangat, ora usah mawi ngrungokna barang-barang negatif. Nek kirane jenengan nglakoni syariat, lakuane bener sesuai norma agama, norma masyarakat, lanjut bae. Omongan tanggane rasa dirungokna, marakna dadi pesimis. Nggih, Bu, nggih. Marakna dadi stres, nggih, Bu, nggih. Marakna frustasi. Na'udzubillahi min dzalik, tsumma na'udzubillahi min dzalik. Wong kadang-kadang ana sing mentale ora kuat, frustasi berat, na'udzubillahi min dzalik nganti bunuh diri. Na'udzubillahi min. Tapi maaf-maaf ge, ora samawin jenengan stres, ora samawin dadakan frustasi. Dadi wong desa pamaning dadi wong Bogares Kidul, urip karo NU ku uripe optimis. Soale napa? Dadi wong NU niku masyaallah nyatane kirang Bogares. Bapak mamane mung dina-dina ngurusi kacang. Tapi anake pitu sukses dadi wong kabeh lan kesing dadi cempe. Saking percaya nek karo rahmate Gusti. Nek ana wong kok sampe naudzubillah min dzalik duwe pikiran nganti bunuh diri, sampe melakukan bunuh diri, itu namanya aisu rahmatillah. Saya ulang, aisu rahmatillah, mutus rahmate Gusti. Ora percaya dinang esuk temen. Dene anak kewan arane tengu. Ibu tahu tengu enggak? Tengu ke sedulure kami tetep adene kemerki ponakane merutu. Apal senasab-nasabe tengu teka pola kabeh nang nyong. Cilacap ngerti tengu tekan Bogares Kidul pirsa tengu. Berarti kan tengune akeh. Nek akeh berarti kan tengune manak. Nek tengune manak berarti kan tengune meteng. Nek tengune meteng berarti ana tengu lanang ana tengu wadon. Nek ana tengu lanang ana tengu wadon mungkin ana tengu gelem selingkuh. Kita kan enggak tahu dunia pertengahan. Ngepating selempet nang kelek. Lah nang kelek kok napas ambekan, berarti kan tengune urip. Nek urip berarti mangan. Mangan berarti di rezeki. Iya Allah, nganti nang kelek bek ora keliwatan uli rezeki. Berarti saking adile Gusti, kita manusia yang makhluknya memang bentuknya paling sempurna, maka ayo kita optimis iman takwa karo Gusti. Sayyidah Khadijah bareng dilamar oleh Kanjeng Nabi dengan mahar yang fantastis, jadilah istri yang takdimnya luar biasa karena Kanjeng Nabi. Sampai-sampai Sayyidah Khadijah bareng dadi istrine Kanjeng Nabi, seluruh kekayaannya didedikasikan untuk suami kangge sangu syiar Islam, bukan dimiskinkan. Tapi memang Sayyidah Khadijah paham jenenge wong wadon orang golek nafkah, wong wadon kari nerima nafkah kari ngolah
maka wong wadon kudu takdim karo seorang suami. Mulane nang kitab Al-Bushra fil Manaqib anu ngajine nganti jam 2 sore kan? Iya mung takon dok nyong. Jebule mancing emosi nyenengi ya Bu ya. Ternyata Sayyidah Khadijah diriwayatkan arep sedo tersisa harta tinggal baju setunggal-tunggale til. Halo. Tadinya kan kekayaannya 2/3 kota Mekah. Bareng arep sedo tersisa harta baju sing dipake setunggal-tunggale til. Setunggal-tunggale nyong direwangi. Tersisa baju tinggal setunggal-tunggale. Aja gugupan tekan isor durung taltil taltil. Ih, selesai nake nentek menung sana ya. Minggat mari ngendi nih. Oh nak kono. Nambe didikal jagung wis minggat kabeh nang jenengane sinang kono bae ajek ya Allah matur nuwun sangat ya Bu ya. Nanti abang mangar-mangar kaya kowe. Angger kepanasan banget leres golek lokasi sing teduh sesuai dengan perjanjian kita mangkene iki. Muga-muga panase jenengan dadosaken badane sehat. Penyakit TKP diangkat karo Gusti Allah. Segala persoalan KP diangkat karo Gusti Allah. Urip sing tentrem bahagia. Amin Allahumma shalli ala Nabi Muhammad. Tinggal baju setunggal-tunggale. Itu saja bajunya Sayyidah Khadijah diagem terdapat 83 tambalan bolongan. Saya ulang, 83 tambalan bolongan. Dan bolongan paling besar nggone nambal karo kulit kayu. Padahal sugi-sugi Sayyidah Khadijah kuwi sugi-sugi wong Mekah, tapi kenapa sampai baju mawon baju sing setunggal-tunggal edil sing diagem bukan dimiskinkan oleh Kanjeng Nabi, tapi Sayyidah Khadijah namung kepingin titip awak, kepingin sareng-sareng dituntun maring swarga. Bahkan arep sedone Sayyidah Khadijah niku ngucape alus nemen karo Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, dalem dados tiang estri mesti kathah lepate kalih jenengan. Ora mung mbok bilih ana lupute atau ngucape kalau ada, ya mesti ana nang jeneng manungsa urip. Sayyidah Khadijah ngucape dalem jadi tiang estri dadi pendampinge jenengan mesti kathah lepate. Masa kirang pas, ndamel unjukan kirang cocok, omong sa omong kadang kasar, umume wong wadon pecacap pecucu. Saestu kula dados tiyang estri, nyuwun pangapunten Pak, nyuwun ikhlase panjenengan. Sayyidah Khadijah kowe. Sugi-sugi wong bandane beti pasrah kabeh karo sing kakung kok. Arep sedo njaluk ngapurane alus, kita nembe duwe penghasilan dhewek, dina-dina kerja nang pabrik teh nang gone pabrik kacang bisa duwe duit dhewe karo sing lanang nyentak-nyentak mangan. Ora mangan. Mangan. Lah, Sayyidah Khadijah garwane Kanjeng Nabi, titelnya Ummul Mukminin, ibunya orang-orang beriman, arep sedo penggone njaluk ngapura alus nemen. Sampai-sampai Sayyidah Khadijah arep sedo duwe penjalukan, arep jaluk karo Kanjeng Nabi. Panjaluk nganti pekewuh, akhirnya titip pesan karo putri ning ngene iku Sayyidah Fatimah, "Nok, ibu harapan titip pesen, nek ibu kawis dadi jenazah, ampun matur ngaten Bu, ibu niki namung sakit anu masuk angin, nangki kula keriki tuli sembuh mantun." Ora nok, ibu kerasa dina iki arep kapundhut. Mulane nek ibu wis dadi jenazah, tulung sampek nak karo bapak, ibu njaluk jasate ibu dibungkus ngagem sorbane bapak. Kok mboten ngangge kain kafan, kok ngagem sorban? Ibu kuatir nok, sesuk nang akhirat ibu kesasar manjing neraka. Sayyidah Khadijah niku istrine Kanjeng Nabi besi kepikiran, kuatir nang akhirat kesasar nyang neraka. Kita wingi Muharram nembe nyantuni bocah yatim benggone GR lah. Nyantuni gedhe-gedhene 100 karo bocah yatim gone ngelus rambute bocah yatim nganti bundas.
renang batinmu suarga, kinyong suarga, kinyong suarga. Maringi satu, ya optimis boleh, tapi kelewat pede jangan. Soalnya ngapunten Sayyidah Khadijah mohon sampai saking kehati-hatiannya jaluk menawi sedok onten sorban ingkang kagem bungkus jasad beliau. Sampai akhirnya ngucap malih yang kedua nok sampai kena karo bapak nek ngesuk nggih. Anu Bu aja ana diwali gambare sinang dhuwur. Kayak layang-layang sampeyan ya. Nika, jenengan diatur pinarak mereka nika, sing rati adem. Nggih. Ah, nggih matur nuwun Kaji Sartina sing gelangi nganti tekan kelek ya Allah. Nggih, monggo saged mriku-mriku sareng-sareng. Soale panas banget iki, monggo menyesuaikan. Saling kok ngajeni nganti jam 2 sore. Lah, kados niku. Monggo monggo monggo. Ternembanan sangat ya. Blodos blodos blodos. Ah. Nah kayak gue. Tujuhnya langsing mlebu blodos ngono ya pas ya Bu ya. Nggih monggo-monggo alhamdulillah niki diparingi nikmat sing luar biasa. Kayak gue kon jenengan ngajak ngaji nganti jam 2 sore. Kura pengertian karo wong gimeteng. Ngocok ngaji telung jam setengah. Ki bewi syukur alhamdulillah ge. Jabang bayi diajak ngaji ge. Nyora muntah-muntah mual-mual ge. Padahal lagi trimester pertama niki alhamdulillah. Yang wingi nyong cek dokter, dok nyong ki wadon temenan apa ora sih? Lanang apa sih mumpuni? Nyong kurang melukok-melukok ya. Lah karepe, lan nyong dalang nang Instagram dening wong wadon meteng pada melukok kayak gitu kan. Nyong kan nyong kepingin kayak meteng temenanan melukok kayak gue. Bisa kelokok-kelokok orang melukok patak nguntal mik bae ben melukok kayak gue. Jebule pancen wong meteng beda-beda ya Bu ya. Ya suami jenengan kon pengertian tirakate wong wadon hamil be disebut riyadho. Soale wong meteng anak sing nembe mangan sega seplokan metu maning ya Bu ya. Anak sing mambu brambang goreng mumet, mambu minyak wangi mabok. Sampai anak wong wadon lagi meteng weruh bojone dewek jelek. Weruh bojone dewek jelek tapi weruh bojone tanggane ora. Mencurigakan ya Bu ya. Ya wong jenenge meteng ana maning jare sing ngidam kepengin ngelus ndas lokomotif lah. Apa repot maning kowe? Jadi penjalukannya jabang bayi ya kudu dituruti yang arane penjalukan ya non sewu sangat pancen lo pas mbien nikah ngucap karo bojoku ayang embeb ya apa-apa bojo-bojoku kok karep-karep penyong sing serak-serak nanti pengantin lawas pengantin bodol bodolan pengantin kayak gue kerumah ayang embeb protes. Yang pancen ngucap biyen, kula pancen langsung ngucap karo pangeran, ya Allah. Kula diparingi rejeki kok luar biasa, rejekine kula diantaranya diparingi wong-wong sing tresno kali kula di lingkungan yang baik, di lingkungan yang tidak toksik, di lingkungan sing bener-bener ndukung kegiatane kula. Mula kula nikah ora mawi pacar-pacaran, jan langsung sat-set beras-beras bae nyong. Ana biyen awal-awal niku moro sepuh kula Pak Usman Ridho saking Temanggung mereka ngucap Mbak mumpuni ngapunten sangat kula arep takon ora kepenak banget nyong pekewuh tapi aja diambil hati Mbak mumpuni nek jenengan pun gadah jodoh nggih monggo tapi kula namung badhe tanglet ning moga-moga mboten dadosaken jenengan tersinggung jenengan tesi piyambak napa mboten tak cap nggih kula tesi single niki Mbak Kiai tesi piyambak ke cilik kireng merongos kayak mantu kiai ke. Nggih Kiai dalam tesi piyambak. Wah, niki kula gadah jago Mbak Mumpuni. Ning jagone kula tesi teng pondok, nembe 11 tahun teng pesantren, 11 tahun. Teng pondok pundi Kiai? Teng Tegal Rejo mriku teng Magelang. Santrine Mbah Khudori. Nah, nyong krungu santrine Mbah Khudori. Nyong urung weruh bentuke kaya ngapa kowe jago?
Semoga yang gerjago ya lanang kan ego ya bu ya. Semoga yang gerlanang orang berung-berung bentuknya kayak ngapa tapi nyong kerungu santri nih Mbak Hudori tek batin nang nyong. Ya Allah aku tak tabarukan ge karo Mbak Hudori. Letak ngalah barokah saking Mbak Hudori lantaran santrine. Gih kiai, kulo purun-purun mawon. Akhirnya temenan gue bocah sinang pondok jagone gue mau. Langsung kone bapaknya teng Cilacap lah kepanggi kali kulo. Ya pertama ketemu ya bingung ngerung tahu ketemu. Nah ketemu pancen jagone ngucap ke iki ya. Ngene dilamar mien deg-degane siki. Deg-degan maning ki nyong. Anu Mbak Ustazah, ngundangi Mbak Ustazah. Cerita dewek rame dewek ki nyong. Mbak Ustazah, kula dipun amanahi kalian tiang sepuh dalem. Basane halus Bung Magelang Temanggungan basane halus. Dalem diutus kali Bapak lan Ibu dalem. Derek Swan silaturahim, lanjutaken pangandikane tiang sepuh kula. Dalam namung santri Mbak Mumpuni, dereng gadah pedamelan nopo-nopo. Menawi jodoh nggih monggo, masalah rejeki saged dipados sareng-sareng. Kula namung titip matur pilih kula niki gene hikmah yang belajare teng siare teng daerah Temanggung. Menawi kula diaturi kalian didawih guru-guru kula antuk siar nggih teng daerah Temanggung. Kula pun langsung maksud apakah repik jago. Siare nang Temanggung, akhirnya tak jawab nanyong. Yah, menawi pancen jenengan ken didawih siare teng Temanggung. Kawanen aku haring Temanggung, kayak gue jawab penyong tertantang sekalian. Alhamdulillah akhirnya gara-gara kula wani urip teng Temanggung yang mbuh nang Temanggung nang endi bae sing penting karo jagone nyong iki. Lah alhamdulillah ki langsung tokcer langsung badi. Berarti jago temenanan. Aduh tangi nyong dadi munyel-munyel iki rasane. Emang kula ngucap nek pancen rejekine panjenengan ya Allah maringi kula momongan cepet niku sing kula arep-arep niku sing kula antu-antu. Kula namung nyuwun setunggal nek pancen kula diparingi hamil cepet nek kula lagi ceramah jabang bayine ingkang saged diajak kompromi. Kula namung nyuwun kados niku alhamdulillah dikabul malih teng Gusti Allah dados cepet kabeh niki nyong sale bisane cepet ngene meteng rencana nyong cita-citane anake rolas ngesuk Bu. Jamini. Bocah adan dhuwur apa ya? Ih, wis kudune rampungan ki. Kudune praget ki ya Allah. Ih, jam rolas kurang seprapat. Nyong mau nanjak jam 10 lebih seprapat ki jam rolas kurang seprapat. Insyaallah pun cukup nggih Bu nggih. Dereng nanggap dewek Muslimat Fatayat Bogares Kidul luar biasa. Tepuk tangan dulu kangge Muslimat Fatayatnya luar biasa. Saya cerita Sayyidah Khadijah hari ini, mari kita Muslimat Fatayat nyonton niru saking Sayyidah Khadijah istri Kanjeng Nabi, jadilah perempuan yang soleha yang takdim kali suami kersane berkah keluarga ini Allahumma. Kita semua yang hadir tembiki ditetapakan imane, ditetapakan islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang umur, umur ingkang manfaat barokah, paringi dunia yang soleha, warga masyarakat sing ahli ibadah, pungkasan yuswa kanti husnul khotimah. Saya harap jangan kondurumin sama ke doa dipimpin kalian Pak Kiai. Napa dene punyai sumangga? Pak Kiai. Nggih, Pak Kiai Mas Duki. Abdusyukur. Insyaallah sama ke doa diimami kalian akhir-akhir romo Kiai Abdusyukur untuk mengimami doa puasa tinta mereka Pak Camat. Terima kasih telah membersamai kami warga masyarakat Bogares Kidul, hadir langsung dari kantor masih pakai seragam. Matur nuwun Pak Camat. Mugi-mugi berkah pangkatipun langsung naik eselon 2 mangke insyaallah. Amin Allahumma. Pak Lurah matur nuwun sangat telah mendukung kegiatan kami Fatayat Muslimat Bogares Kidul. Ketua Fatayat Kota Muslimat matur nuwun sangat. Ada informasi dari panitia, pengumuman-pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali,
maka suaminya nikah lagi. Arepan ngatik ora sida. Sing mlaku ngucap ora papanya bali dhisik anu randa ya ge jarene. Aja bali dhisik niki kondur samake doa di mami kalian akhinal kiram. Bapak ya abdi syukur semangga. Saking kalas dela pacaki papunten usik wanap sibitak Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Taqabbalallahu minkum.